Juru pada baju
iso ae arek iki yo dadak Wali lho goblok. Wali itu lho. Angin. Itu tapi goblok lah. Ya ampun. Kenceng kayak gini. Aduh. Ganteng kan Dad? Ganteng Dad? Tuwek dhewe angel dhewe rumah saku. Tuwek lapangan codot. Ya lapangan codot bukti piye? Ayo Dad, tarik Dad.
Gundul. Kene ngarep. Aku sisih. Arek-arek yo ngono goblok. Kene munggah. Aku ra nrimakne iki wong tuwek blok goblok. Oh, iki wong tuwek. Iki ana wong dhewe kon tuwek dhewe manu to sing. Sing goblok iki kowe iki lho. Kene. Kowe iki wong tuwek blok goblok tak ganteng yo. Apa kuduke ya? Ngene lho. Kowe iki siji loro telu papat. Ibarate kaya yoga lho. Enek tukang kendang, enek tukang gonggu, grono raimu, enek tukang bonang. Lah itu kentut, nek sing tukang itilicik. Nek kuwi seneng aku. Nek kuwi belas aku. Maksude ngesorong dhuwur lho Mas, mate podhokno. Karo tukang yoga, tukang kendang, bersatu karo tukang gunggur. Tukang kendele karo sini tilicik iku seneng. Nek iku lho, piye to? Sing bagian kuwi aku. Bagian piye? Lah iki tuku aku. Aku rasa males nek ngene iki. Kamu iki wong tuwek. Aku bilang mendali. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Inna lillahi wa inna ilaihi. Wadah duyu. Waduh, kowe kok kena sewodok ning landelosan. Nek nesu kaya aku wis sastra dewa yo. Kayu nek nesu kaya maling. Nek nesu kaya ratu maling. Kau wajib nyanyi bang. No, Aku gak nesu aku. Aku berani nesu. Aku wis libur. Ngomong apa? Kowe ngomong apa? Ngomong apa kowe? Nesune wis libur. Ngomong nduk. Mudu. Lah, Ruwono suarane apa kowe? Soale apik iki yo iki. Jenenge bledek Ruwono. enak ya. Ruwo ora kowe? Soale jenenge audio debut audio. Jenenge iki bledek audio kowe karo lho. Bledek audio iku lho. Ya iki sing melok anu kuwi. Melok apa? Melok tanggapan. Uga. Kowe iki wong tuwek. Wong tuwek iki malah sing tok. Tuwek dhewe malah sing tok. Bus. Sarut dilulu Mas. Iki siram, ngeplak iki ya ngeplak ngene. Iki wong tuwek. Lah kok iso ngeplak. Iki wong tuwek. Aja kok. Iso tak bekong. Tak bisa. Melok garangan kepisan iki kok namo aku. Wes ora kajotosan. Iki mau muni ngene lho. Ndet wong loro. Mas Mega apa wonten Mas Bondet karo Mas To. Sapa? Gundul nggih. Nek gelem ndak. Ora lek guyu Mas Dan. Mas To sapa? Saiki tak. Nggih, mengke wonten Mas Bondet kali Mas Tok Gundul. Mengke nek Mas Tok Gundul wantun batek Bondet tak bayar 500.000 tepuk tangan serap. Ora sampe nyali. Sik sing sarape. Ndak semu ditinggal kene. Ora, sampun. Dibane gak duwe jas bisa jowo.
kowe kok nuruti arek-arek to kono lho Ya Mas ya Bundet sormejo kenaman boyo kotaku ora jebabah depane Bathara Janaka dosa suarane kendang apik ya Mas suarane kendang wah nek kuwi aku gak suarane piye sih ini piye suarane nah gunane menurut kelengitan karo kowe kelengitan arek iki anggap wae paman aji karo jayane sirep suasana tentrem Kabaya kakuatane wujud rambut ledek tega maupun yacor mejo tansah basah
tutup ano, meripat tutup ano. Berapa nih? Bisa di sini. Yung daud ning kono mah. Lebaran det. Encepno det. Det, encepno det. Det, encepno. Lebaran det. Det, lebokno. Det, lebokno encepno det, encepno.
Maksud tak kon nglebokne iki lho blok goblok. Maksud tak kon ngentekne cengok. Maksud tak kon nglebokne cengok. Dek wani mendelik rasane iki lho, rasane. Rasane piye iki mau Mas? Ngrasani potongane bondet kaya ngono alah bojone iki lho sikile pincang sisik. Masa apa kuwi? Ya muni lho, Dek muni. Lah kok dicemne to? Dene yo rene sak banyak. Dek ngomong ini. Aku ngomong metu karo bondet alah potongane bondet ora nek sak banyak musuh aku kaya ngono. Kowe iki senengane gawe-gawe. Lho. Ora sak guyu-guyu tak suwodok pring malam iki. Nangis Dek nangis. Nangis Dek. Ngono mau sumbar. Ora ono bondet wani. Bondet ora nek sak banyak musuh aku. Dek ngomong anakmu jare mripate ngene ya Dek. Ngomong mripate ngene iki lho. Sing ngomong iki lho seksine ya Prados. Iya. Iki lho. Ya ora. Iya. Oh, kuwi lho seksine iki lho. Arek-arek krungu dhewe. Bisa diumbah ning ngono. Heeh. Ngono karo bondet mau ning mburi kaya nantang-nantango. Heeh. Biasa ditengani ya mlempem. Ngono kok gawene ngrasani ae. Kuwi lho. Piye to? Ya ngentutne to kowe. Ngentot batal. Udune. Kowe wani apa ora mesti bondet? Cek sesuk iki digone Bali. Loh, kira lihat ngece iki ngilani dadamu. Sumpah seksine yoga iki lho. Ya Prados. Loh, sikil ya ora. Iki lho. Kalian dos. Mantap pengen dam. Ya. Nduk, jare kon ngalih. Yo aku ngomongnya gini wae. Oh, potonganmu kaya. Kowe ping piro? Dek? Makmu sapa? Yo kasih hati kalau kambing abang. Iya. Kurang ayu deh. Ayuan putih ya Pak ya. Lah Dek, bojomu jare kurang ayu mu Dek. Jare bojomu rayu. Oh, senengane gawe kowe. Senengane gawe kowe. Ayo. Senengane gawe omong iki. Delep le. Kapokmu kapan iki? Aduh. Cepi pari. Bene, dipateni ning kene. Hei, kayak pemainnya rock lho. Hei, bara. Bere. Arek wani rok kapar iki. Joget-joget nek nembur tamu. Kamu nemburimu kaya ana gula iki, Udah. Lah kemarin ngono ngerayate modal. Hei, datang ya Rek ya. Datang ya Rek. Orang gila.
Piye? Sing ape? Sing ape dicepeti wedi. Aku iki jane ora nrimokke karo kowe. Saiki nek dene kowe kalah, mbok tantang lek-lekan nang mburi kono piye? Candhan gulune nek wani kowe, Mas. Candhan gulune nek wani tantang ning mburi kono. Seret. Kowe wani nek iki lho, wani. Ceklirunge nek wani. Wih, lanang tenan. Lanang. Semua dapat menang. Jeneng wong wis anak-anak ya kok iso kabeh sore-sore dudukan piye nyaop. Oke. Iki ngono kembar mayange mantene. Iya. Iya. Cek padahal bayar aku nang kono petang aku. Nanti piro? Benang merah nih. Jaluan Mas, jaluan. Mas no, dul. Aku ra nrimane senajan wong suwek, wong tuwek. Aku ki ngomong ke mencer. Aku ora nrimane. Saiki Kowe nek kurang trimo bakal kepong ya. bah kowe iki. Seret candak gulune dawa ning mburi